seger. Sing kaya iki apa udu miki jalukane? Sing kados niki nggih Mbah nggih. Sing teng mriku lho wis pokoke ngobrol wis anuka saking kepenak Mbah Warsin teng mriku. Wis ora emut sapa-sapa. Ya emut lah. Oh emut. Nek ora emut sapa-sapa biasane kena digapak ujar. Semangga. Catat rasa ajrone